Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channelku Dian Kucing. Nah, iki mang aku mampir di warung Crispy Hemat Tiga Doyok. Jadi terpantau rong dino memang tutup doyok rong dino biasa. Jadi atlasane dhek rekreasi neng sarangan ku neng Tawangmangu no dhek. Terus hari kedua ini ternyata dhek iki bar numpak kendaraan rada adoh mabuk. Akhirnya lemas. Lagi wis buka. Aku wis paham kok kowe. Numpak delut langsung masuk angin. Ro lak mandem. Status 10 numpak anu teko ndi kae? Sarangan le. Lah modelmu. Ya yang ngomong ya. Padahal nunggu ngarep. Cara lu beli ya. Wis iso ya jane mari ya ben gak ngelu. Siji-sijine carai. Nyopir kowe iki. Ngolah gak. Nyopir iki beda, mergo konsentrasi. Dadi ora pikiran nang wetengmu sing munek-munek. Angger bar lunga rada ado sedina ada sesuk sing gak duka asline ya lah. Ora to tarah yo. Kerokan. Carane wong ora tau nggawa mobil. Kuwi nyok lah ya. Dakan ngono kuwi. Kok numpak mobil lho. Kok numpak mobil lho aku lho tahun pisan kadang tahun minggu ngono kuwi lho. Lah kowe belajar kepentingan ngono tok. Lah belajar numpak tank lebih santok terus raneh. Nah iya. Oke katane nang omah kono ora gelem nggo, dekak nang nggonamu kae. Malah dipoto dipamerno ki lho, sambat ki lho tenge sikile rusak. Tae. Tareme ucul. Kok ning kono ki lak kon parkirno base ra kene. Ndika kan Mas ke truk parkirno ke mobil parkirno lagi tak parkirno. Lah ora ya aku ora tau nyandak. Ngene ra apa-apa, wong kuncine Dika kok motor penterku nang kono dienggo. Teko-teko Natapura, konggone kulot apa ke waduk. Muter balik. Ambek ala nggo njajal. Wong aku ki mulih kok kene ki wis kesel arep anu ki, arep jajal. Jadi ya pengen Dia lah tau. Tapi ini kan nyapa tau gremeng-gremeng apa-apa sambat kae? Apa tau sambat no? apa-apa munda. Lah tek ora lah agar bar bodo, bar rega bodo mundak ya mesti ra gelem mudhen ya. Ayo padahal minyak saiki biasane 200. Aku biasane tuku 200 lawe ya. Nah, Iki ya 236 mundak 12.000. anake kaya Tom lho ora mikir. Tom iki sambat Tom, rega tas pesek mundak Tom jare Tom. Iya, plastik lho biasane sak kilo lho. Kresek jare mundak sebar selawe dari 36 Tom. Biasane lho sak kilo lho selawe. Heeh. Saiki 32, 33. Bayangno. Heeh. Mundak piro 8.000-an per kilone. Lah rasa kayak kresek kowe blok wis siap. Kayak godhong kuwi. Dikai godhong kuwi blok. Hah? Lah lho kon demo lho. Iya. Demo apa tepung? Heeh. Biasane 10.000. Saiki ya wis 12.000. Minyak. Wah, Bus. Lah kowe ganteng lho sih. Lagi. Baru marjan aku lewat telepon ya. lewat aku. Pak, Boleh saya enggak? sik Mas dia cek ngeblok kok tak telepon neng. Marjan. Nah, ketemu tenda. Oh, gini-gini dia batur. Ayo, Naya. Siap. Saiki wis tadi dong. Iya tau Wi. Kali iki. Lali iki ora elek kok. Relek. Kowe berarti undangannya lali ya. Heeh. Ayo, mau wis kok ngene bikine. Foto iki kok. Oke mulai yo. Kok merem nang kono ora apa-apa. Motor ku lek kene ae wis Duluan ngono tang dilumno. Langsung nek digene kopi ngomong gak usah lagi bar ngopi aku lek. Yo nek sobat digawe kopi sik malahan. Alasane. Kowe oleh sampe pajar kowe. Hah? Gak. Oleh to, Bro. Matamu wis tengah dura, tidak ora. Sempat di bawah orang. Oh. Bingung deh, kok Kowe udah budal. Udah balik.
Sek. Terus, mengke terus piye kae? Repot ya nek KBP muda. Iki nek terusno kalau kesah pedagang lho, Tong. Apa-apa muda wingi lho jare. Plastik. Muda. Muda. Ini ayam loh, alhamdulillah iki gak patek dhuwur, regane wis medun. Iki karek piro? Carane kowe iso muda. Iki bahasamu nek kok nek kene to. Iya. Undakno nek kene. Lah piro? Bener wi blotong wi. Muda lho iki, ya. Muda, unggahno. Ayo lho. Kengke ngomong ngene, Tong nggih. Aku ki serba repot nek tak cilikno jare anu tok ngono. Lah dol balung kan apa-apa ya ngono ora nek seneni. Yo. Ora tak cilikno jarine aku ngene, tapi regane ki mundak ngono. Ngene mundak ya kok iso. Kabeh padha ngerti kabeh. Kanan. Ya ora, Tong. Wah, lho. Kela ambek anak ambek Pak lah. Halus ya. Ya toh. Terus mbok ndak gak? Gak. Ono bangkong. Enggak yo. Sementara iki gak tak undang. Lombok, misal Lombok muda. Kerja. Gawang muda. Yo, kabeh mesti muda. Garape kuwi. Terus sambil apa muda no? Sambel sudah 2000 toh. Sambelku 2000 sekarang. Oh, wis muda. Awet Ya? poso kan tak undakno 1000, jadi wis 2000. Bro, Lombok. Sambel wis muda lho nek ana aja biak-biak jebuk Lombok. Sambel kowe kur. Tadi mulai. Sebut demo sapa? Gak kok. Iki doyo anu demo. Ya, kok gak mah gue bakul. Kuwi ora iso karena wi wis tarane nganu wi saka pengaruh bahan baku iso. Ya, ngene lho. Dari segi pengiriman bahan-bahan kan ada kenaikan ongkos. Heeh. Kendane oke ambek negara harga minyak bumi ora Iki gak diundakno. Mbak. Bagus. Mbah Prabowo iki kok ngene. Apa? Kuwi Enggak kan. Ora padol ceker tok Pak. negara tetangga sampai solar sampai 12.000, 23.000 piye we geblak-geblak kowe. Heeh. Iki gara-gara perang wi. Berarti anu Pak Bapak ya awake dhewe iki masuk ngerti oh Yo iya. ngerti rakyatku si enek sing urung setara dengan Pejabat ya. Nah. Kan pejabat ya. Lah, pejabat ngono. Jalan rusak bodoh amat, yang penting mobil saya bagus. Ya, iya. Lho, Iya, toh. pejabat. Lah kok nggo suspensi dhek kok ora kroso rusak. Melakno awake dhewe iki yo tarah yo bagiane ngisoran yo. Lha engko biasane ngene ya. Nggih. Tepung kuwi nek gan saya larang, kuwi engko mesti ana tepung generasi kedua, tenang Iya tepung kajian. ya tepung generasi kedua nek. Mbak, Luwih murah. ayamku iki kok tak gedekno tapi regane tak undak lho. Tak Kayak- gedekno tapi tak undakno. Malih piro? 8.000. Tepunge masih 3. Ya iki malih 5.000 gak mbok mundakno malih 8.000. Ora usah gede iki. 7.000 lho. 7.000. Peningkatan. Lah sing 10.000 telu iki Malih 10.000 di gua. 10.000 dua. Iya, berapa, Mas? Oke. Sopo. Wae pajan. Macam main barang. Ketika arek ayam tok iki. Goreng goreng sing. Kudu sing lumayan sing urut. Coba RT ribet tak kok cerita belum tak data kabeh ya. Pekan tak sore. Oh. Kowe ndang budal kono lho. Iya. Wayahe yo. Kok ngono terus e? Wong wayahe jagung kok lali. Karena lali ra kelingan kok. Wani ditutur. Bayar itu tak wibi udah kene ae. Motormu nyapa ta bodine kene? Aku arep bisnis karo iki. Ngono lho. Dadi kok mundak tur, rungokno. Ya ora apa-apa aku mangan jatah doyo kok. Yo jatah kok, Dek. Lah Ayo. nek di kono tel lombok karo lepet-lepet terus Itu ribut pi termasuk mlebu MBG ku. Masa? Kowe jatah ya? Makan MBG toh, Ah. MBG. Makan buat buntut. MBG. Hmm. Terus nek sitoke nek MBG makan buat gibut ya. Gibut. Arep rapi lagi. Kowe ngerti status kowe ora? Eh. Wah, arep rapi. Iya tak gawe status sing WA aku masalah alhamdulillah Guntur rabi ngono. Tenanan tur no wi. Karo aku ngene sih. Ya. arang-arang apa ya Jal? Sik ngerti piye. Kono dhuwure. Lah wong lanang kok Gak sing dhuwur apane awake apa kok. carane pangkat derajat iki Oh. ngono. Ya kowe genti munggah anduk to.
gatek cocote doyok. Iya toh. Lah ngedap iki. Lah kaya layangane ngedap aku lho. Nah. Lanang iki sing penting tarik sik. Ah. Ngono lho. Paling gocine ra imbang ya gedhe-gedhe. Mas yo rupa gak patek ganteng, dedek ra patek dhuwur tapi iki kudu kedel ngomong sik. Empat mata omong, gelem ora? Tak pek pacar ibarate iki ngono. Lho. Tapi aja liwat WA, aja liwat telepon, langsung adep-adepan. Tapi ya sing diceritakno kowe ya sing tanggo status kae. Hmm? Wedoke. Teh ora. Iso. Kudu itu. Foto kalau foto to HP langsung mbok foto kuwi lho. Ah. Ya kuwi. Oh ya kuwi to andane ya. Kudu wis etoke. Ngono tenanan kuwi. Aja gedhe awakmu tok ae. Ora Gini. Tapi gak yakin aku ngowedap aku gak anu iki gak. Ono pekerjaane ngene. Lah, Bro. Lah aku ngene ngono ae. Lah kowe Denkas wis Pak Lurah lho. Lah munggah. langsung ya. Langsung. Ketika ganti lurah berki. Oh, alah. Ayam yang 5.000-an. Wes, ngene. Terima kasih yang sudah menonton vlogku nggih. Kalau kesah doyok, arep diundakno ayam repot. Cek ngomong ben dipertimbangkan nanti dia apa yang terbaik buat doyok. Penting tetap laris manis dagangane ngene lho. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.